Kanca-kanca iki wis padha budal kok mung kereneh. Gini yo sampean ki. Aduh dek, rasane awakku njiar kabeh. Lemes ra kuat ndrawat iki piye? Ya Allah, sambatmu ki kok eram to, Mas. Mulane to awake dijamoni, aja diempet wae lek kesel. Ya wis, aku terno golek jamu wae, Dek. Ngendi kono sing jodoh? Lah wong jodohmu ki kedhiyen depete yang ngerti. Ngono kok sik bingung. Kono luwih ngerti, luwih komplit. Uga anek jamu kuat, perkasa super, kanggo lemah sawat. Lah, yo ngene iki sing tak maksud jamu temenan. Tegese bener-bener nyoto kasihate. Sakwise aku ngombe jamu kuat perkasa super, tangi turu awakku enak, enteng suweger meneh. Mula Dur, yen to panjenengan ngraoske boyok kaku kedulinu encok rematik asam urat, darah tinggi lan liya-liyane, enggal wae tindak wonten depot jamu Eyang Putih. Alamate Jalan Raya Baglenan Timur, kir-kiran mobil 200 meter utara jalan, utawa totokan arah dari Desa Kendarjo. Depot jamu Eyang Putih pancen jues tenan kasihate.